bosok. Malah kayak Deni Caknan karo Bella. Deni Caknan karo Bella lagune sing padang lho. Nek iki ngono trae kaya Bella. Ndi? Iki lho kaya Deni Pentol. Deni pijet kuwi. Aku mangkane ning kene rada gelo nggih teko kene. Wis gelone tanggap gelo kuwi kucluk kuwi. Lah apane paling endak dhewe teko ngendi-ngendi kelase kentung ponggih sing diteni kentung ponggih. Iya ya. Lah teko kene aku ora enak ajine. Kok iso? Lah musuh cak cilik-cilik iki kentung teko. Ora patek seneng aku dene niku. Padha karo aku mal kok laden mal. Yo, rono. Lah rumah putih. Aku yo lagi roh pisan iki awakmu ki nyanyi. Lewet jange ndadukno. Wajahku nang pasaran. Genti aku. Bocahnya keluan ya. Ayo toh. Pakai lagu apik toh. Mas peloke. Peloke. Ora sembrono lho, sebulan. Ya roh. Lagu Tawang Mangu. Tawang Mangu lagu. Tawang Mangu sing cerita kita sulit dicerna. Saya nyanyi lewat Tawang Mangu. Alis, kabono gak tak nyanyi. Ora iso lambemu. Kenek dige contoh apa? Contoh iki kok manten Mas ora ning kene, tapi lak nyegani lewat YouTube iki. Oh ya kowe mantene Mas apa sih? Mas Nur, Mas Rizky. Mas Rifki. Ya Mas Rifki. Sing doe Mas. Rifki. Jo. Yo lah kowe. Yo. Tapi rata tumono manten dulang-dulang kene kok wong kuat. Kang badak ka. Kaliren lho kowe. Iya, kene iki ya apa, Dek? Wei lu yo. Kene apa, Dek? Galu Mas. Oh, wow, galu kene kesuwi aku kangen karo awakmu jenenge. Iya. Niku tanggapan badok man lho. Kowe padene nyanyi. Aku sinden. Aku keseraten, Dek. Mimik. Yo, ano. Wei. Ya,
Ya, ada ayo. Selolot nih, nggih, selolot nih. Malah kayak uyuk. Iki sik kleru neh dipernahne kaya ngono lho. Ora bojo sing gemati. Kalau bojo sing gemati ben lemu lho. Ora sang lemu ritak ora apa-apa. Malah kowe tak ge lemu iso. Ora iso. Wong lanang iso. Kayak aku lemu ra iso. Iso? Ayo ra iso. Iki kok balik rekan ndi? Kowe balik rekan iki to? Sak mobil karo aku kowe tak bius. Ora iso. Wong dalane tak bunteti nggonku ya. Talas patri ra iso. Ya aneh to. Aduh dek aku sing luput. Ora lho Mas iki mbiyen ya jaman aku sik perawan. Cinta mati ya aku ge saiki jen. Wong lanang ya ngono kuwi. Cinta mati opo? Apa ora kelingan mbiyen? Mas Jangan ngerti dhewe ta. Jaman mbiyen ade grudak-gruduk Mas Heri anu jaman mbiyen aku sik perawan. Ora dhewe ta? Heeh. Lah iya. Saiki genti-genti sing cah cilik-cilik sing kena dihapusi. Nah, aku ngono sing kena tak hapusi. Ya ta, cilik-cilik kena dihapusi. Kowe buka wadinya lho. Aku tau buka HP-ne iki. Zaman dek semono sik BBM. Benyi. Wong HP iki lho. Awakmu lagi BBM lah angel. Ban bakar mobil lho. Iki sangke berkorban lho. Wah, masa iki dek malah yuk ora duwe paketan. Langsung neng aku iki ayo jak ning toko nukokne pulsa kowe. Terus dhewe sesine aku iki. Nukone apa wong iki wonge utang sesuk dibayar. Utangmu malah luwih akeh ning aku wong saben metu aku sing torok. Iya, sampe ngerti ta? Ben metu karo Mas Pongge pokoke aku torok makane aku emoh. Torok apa? Ngejak metu cak sak keluarga kowe torok. Yo ngono iki. Yo seharusnya iki yo keluargane dicedeki ya Mas. Wis dongane. Dongane. Damel. Nggih. Moga-moga nek malam kale Mas Kentung. Apa to iki mantane kok aku apa arep pindho. Bisa. Urung delok engkasik. Mas sinten? Mas Riki Kurniawan kali Mbak Oktavia.
Nggih. Octavia sinten? Mbak Octavia ya. Ya. Octavio Rani nek gak salah Mas. Mbak Octa. Fiorina. Mbak balik Mbak, sorry. Nggih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Sampai dongane apa? Ayem asale bangun rumah tangga. Amin. Enggal diparingi momongan. Lan menika la abdi negara sedanten mugi dados abdi negara ingkang jujur, ingkang amanah. Allahumma amin. Lah iki sampean gendhi ndongakne. Nggih, dongane sampun telas menika pun didongakne mriki mawon kula matur nuwun kapok manggil kula kali saroboan reog. Semoga sak keluarga paling rezeki lancar. Langsung bar mawon langsung balik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeblas kali. Tapi entak. Dongane tak kirim. Ya apa paling kendal lek enek oke keluargane didongakne. Wis pokoke keluargane dikek sing sabar, muga-muga anake apa sukses selalu. Amin. Balik pokoke keluaran. Amin Allahumma amin. Mereka macane badhe medal. Nggih. Mereka macane erek-erek kriken.